Ular jagung. Ini sapa wis ular wis? Aku sing nguri, Mbak. Oh, batu. Kok kalenan kono aku balik ngalor. Ular jagung. Hai. Moto kowe kuwi lho. Gede kok kalau kowe. Aku rasa gecek kok. Ora iso. Mbak, juga Mbak. Aku kayak tiba itu ke ora betah. Tenang. Ojo geger sarapan teko sarapan ae. Tenang. Tapi sarapan tadi. Ane ya wis ngene ya. Bisa ngurusi sekolah Mane Ren sekolah. Pamane Ren. Ucit. Ucit yo apa?